Bari wi koyo kitiran. Sakjane sampean ngono apa? Rupuh dinan iki. Apa oh sampean? Ayo rene. Rene sik ayo kene. Ayo lungo. Kurang. Yo wis, sampean cerita saiki. Cerita sing enak. Sampean ono apa ket mangkok? Riwari wi. Koyo koden. Ono apa sampean? Dinan iki ya, yo ono apa-apa. Ono apa? Aku kuwatir umat Muhammad iku dicekel wong budak-budak iku. Lah ngono sik. Apa? Umat. Balenan namane sampean ngomong? Umat Muhammad. Muhammad. Iya. Sampean saiki kok aku gak denger Muhammad. Terus apa hubungane, he? Apa hubungane awakmu karo Muhammad itu apa hubungane? Lho, kon hubungane gak ngerti umat Muhammad iki. Umat Muhammad. Apa sama nambe Muhammad? Yo, koncoku yo saking seneng ki. Aku nganut pengiyane Muhammad. Apa? Iku sing tak ngene. Dan sampean kok Bilal. Heh. Sik, sampean ngomong maneh. Sampean mau ngomong apa? Sampean mau ngomong apa? Yo, aku gak krungu. Kok gak krungu? Yo kene awake iki yo. Manut umat Muhammad lho. Sampeyan iku gak wedi. Sampeyan gak wedi. Gak wedi. Padha baginda umat ya sampeyan gak wedi dipateni. Nak asoremu bilang. Rene Bilal. Ya sampeyan kok iso sih dadi penganut Muhammad iku? Ya saiki lho. Rungokno aku ngomong iki dinan iki ya. Ya tak rungokno. Kok lak gelem sih nganut ambek aku. Gelem kaya ngono gelem sih nganut sampe aku ya tak delok dhisik nganute ku perkara apa ya wis kepara iku mang lak wis krungu sih ya saiki ya sing dadi umat Muhammad ya aku iki apa ya aku iki dadi dadi awakmu iku wis dadi pengikut Muhammad iya terus karepmu saiki ya apa saiki ngene kono kekapan kon melok budak-budak kecili iya yang kau ini ku sampe kapan melok budak-budak ya sampe mati lulu no umat Muhammad iku gak no sing koyok budak-budak gak no umat Muhammad iku gak no agama ini ku gak no terus karepmu ya apa ya saiki ini ya no gelem nganut aku no umat Muhammad iku mesti kanjenengane Gusti Allah. Eh, sik rungokno. Iya. Awakmu ajak-ajak aku melok dadi penganute Muhammad. Iya. Saiki ngene. Iya. Apa untunge kanggo aku nek aku kok melok awakmu? Nah, untunge nek melok umat Muhammad kudu iso maca syahadat. Lho, apa syahadat? Nah, saiki ngene. Terus kira-kira kok nek melok awakmu gak bakal diajar kok ngene. Iya, gak ngalah. Wis saiki tak ngomongi. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo bareng. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Sik. Wis. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Yo iku sing ngapi. Temen iku lho sing ngapi.